Selamat pagi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini jam Duh, kok ana alarm anu ki piye, Dek? Tunda iki. Matikan. Ijek iki. Matikan wis tak matikan kok ana alarm barang. Gak kuki gak sah pasang lah, Dek, gak popo. Iki dhisik iki arep masak iki lho, guys. Bayem tak bening. Imang lombok, berambang, bawang. Tak gepreki kunci. Lho, delocor kok ngene kuncine. Iki Mbak Pur ki ceritane masak ning kene iki nganu. LPG-ne iki maksudnya iki agek bar tuku. Tapi kok di cetak-cetekno ki gak kenek. Dadi koyo ngobos. Terus tak kon masak ning kene. Nek Mbak Pur kae nggodhog labu karo masak wortel. Iki mang wortel karo apa to nggonmu, Mang? Tomat yo. Wortel, tomat, labu. Kan ini pengen iki sing do bening-bening ngono iki, guys. Blenger sayur lodeh. Pokoknya semenjak desih rewang full 1 minggu. Kuwi pokoke sayure ya wis lodeh, ya per ayam-ayaman wis ngono-ngono kuwi. Dadine bar rewang nganggek bar gledak terus desih duwe hajat. Apa kae, guys? Kirim doa setahun sekali ini nek ruan, pokoke sasi ruah, setiap sasi ruah nggih. Nah kuwi terus bar kuwi mapak tanggal neh, kondangan neh. Dadi niki kaya iya mbliur-mbliur ngono. Mambu sayur lodeh apa ki cek mblenger nek kene iki waleh ngono kae lho, guys, mblenger. Dadi niki ndek iki golek sayuran ki ya sing kira kena kenek di bening. Iwak endhog kuwi ning kulkas iki isek enek, guys, tapi yo goleke sing piye ya sing gak mbluwenger. Ning kono ki ndek yo ngono, pethukan Jongsi, pethukan Mbak Jaini, pethukan sapa ya ning nggon sayur ki. Pokoke iki Mbak Pur ngampon bakul lontong kuwi. Teko kono iki malah do ngene. Lah ya masak apa? Lah kok ya padha ae, batinku ya bingung. Masak apa? Sedangkan iwak ndik iki lho, sing tak suwir-suwir kae ning piring. Ijek piye ambune iki gak tak ngetneh iki. Aku cara ngono ya ngene, percuma tak nget-nget genek sing mangan tak buak. Lho piye wong anam ditawani dhewe ya aku ya duwe iwak. Duh. Pokoke nek jenenge jaman saiki iki ora kaya cilikane dhisik ya, guys. Wong saiki iki iwak ki wis ora enek wong gak tau mangan iwak ngono iki gak enek saiki. Mbah wong duwe, mbah wong gak duwe iki panganan iwak ki wis dienggo nganu setiap hari padane dene bodho ora ki ya wis blenger. Cara mono wis makanan tiap hari. Lha iki tante nggodhog labu. Gak mbok tutup to? Tutup gas iku lho golekno ngono. Ya malah nganu wis asin-asin. Mbek teh tawar kok iku lho. Sampahnya. Teh tawar iki cek ning sini ora. Terus Dinda wis gawe apa Dek ki mau? Susu energen. Lho ki Dek, lah apa susune rek gak dibek iki? Iki susu sing gawe Mbak Ana. Dikeki susu bubukan ngono kuwi. Karo Mbak Ana susu coklat tapi bubuk. Gak roh iki. Mbok kek endi, Dek? Walah. Iya, susu bubuk ki mbah rek. Si Terno rene Mas Agus ki bubuk ngono. Bubukan, guys. Tindra enek sekilo enek ya, Dek. Gede kok akeh kok. Oh iya, aku dek sore dek gak tuku kopi ya. Iki kopine Pak Suwi cek piro iki? Ayam gak mbok tekoki anu, energen apa? Kopi dek kadung mbok kene energen ya, Dek.
Wis ngene wis mantap ya guys. Kok segane anget, sayure anget ngedadak masak. Dene bayem ki nek gak ndadak ki yo nek wis adem ki dipanasi neh gak. Kenek gak oleh. HP rontok cilikno, Dik. Kok poteng ya padahal lampu ki dikakno kabeh iki wis. Sok poteng. Kok didarus tak sira ndik to. Angel, Dinda, Tiana, terus apa kuwi Gina, Simba, jenenge kok. Jenenge ta nek iki. Jenenge tak Simba kuwi. Ya. Loh, lha nek sore terawih Dik, gak melok ngono berarti. Mbok ambil. Loh, guru wae jenenge ta. Gawean buka. Jadi taran gitu dia di Dina dek guru ya guriem ada ya cetak berapa hijau enggak juga ada di mana ijo lo hamin raya aku batas era roh gurinan dhewe pisan aku mau tidak hanya aku ngajak Bahlani wong iso ngatek aku melok ngatek ya yo. Lah Bahlani dungok ngono lho gek nek ketarane blas sih. Nek wis entuk ngono kae lho 20 rakaat tak terus hamin ngono nek diketarane karek 3 rakaat yo. Lah kuwi ora ketemu. Lho lagi. Mungkin ada lagi tapi ya main ngadeg tarene pisan. Gak nyambel aku. Mbak balur kuwi. Udah lagi deh. Gak suka. Panas tadi. Nggak suka. Nah, balur dulu Pak De. Nah, lombok kayak gini. Panas tadi. Lagi. Aku iki lho pucukku tak mau ngicipi lho. Dek tak pateni kompore, terus tak incipi sayure. Mas aku yo tak delmoni kok lodong pucuke. Ilat. Iki sego panas. Sayur yo panas. Makanya segone Dinda tak kondang ngoler dhisik. Yan. Maidian. Maidian kok. Celuk ngono dulu. Oh, iya. Nyayur sekali nyayur entek wis. Balur lu ya. Asin-asinnya balur iki ya, asin. Oke, sahur adanya. Sahur seadanya. Jadi iki enek iwak, enek endok, enek anu tapi iki apa tak panas iki cek. Dindang iki yo mo. Endok potehan iki punya aku ngono. Apa turun manuk tak loro apa? Mati urip nyuwur betul. Aku ora gumun iki. Aku marung kopi. Mana? Wantar mobil iki ning kono iki ora iki kuwate mak teko kowe nopo. Lho iki apa dhewe ngono sih. Tambal. Karo Aku sing belajar iso apa kok iso jujur. Punane dhisik guys sing anake tante. Ya nyepet ya awar mobilnya gepeng. Lah kok jeblok mobilnya. Tante T Sugiyarti. Lha kuwi kok Isna lewane latihan belajar numpak sepeda motor. Iso. Lah kok ya aku kurang tau roh blas nek ndek numpak iki kurang tau roh. Mungkin ape menggok telon gapura barang kuwi lho sing kok kidul Kok ngolor tak ngerti ya mandek. Ya ngerti te ngidur rene. Marai sotang iki dawa ndek. Cara ya biduk ngisor.
Terus tak gojlok ngene. Wah, motor pinjem kok kayak kene mal. Apa motor kinceng iki? Nah, ora dagangan iki. Oh, ini jero. Bulanane ro. Coba wis merasa terus saiki dung patek nganu ya. Supaya gaya apa njur ijo iki. Endi nek njur kopi. Ya yo. Bahaya ini tenan pokoknya. Pokoknya sak pantaran nih guys. Piana, Bunda, Isna, Anam. Jadi umurnya ini gange gak adoh ya. Dinda karo Piana kuwi katek 2 tahun. Karo Anam dia katek 2 tahun, karo Isna 3 tahun. Pokoknya yo sak pantaran lah. Lah nek Hafiz terus Iza terus Adam kuwi kaceke lah yo gak ngono yo pokoke setahun per tahun. Arep kudu ngences iki. Wedok iki yo guys, anak iki 4, wedok kabeh. Putune iki wis 8. Dadi dhisik yo anak loro. Adik dhisik nomor 2 yo 2. Jadine Mbak Pur 2, tapi sing gak duwe anak lanang iki Mbak Pur dhewe. Tante. Ijine kan lanang wedok. Kena so mie na. Agak langsung. Guys, engko aktivitasnya dilanjut neh soalnya dhisik kingko resik-resik nggone Mas Lalimantan. Kon ngresik-resik nang omah, guys. Arep melok ngabuk. Kuwi dipenging dhisik kuwi. Soalnya poso pertama dhe, engko nek melok ning Tegalan mandak klongor. Bagian tak bagi resik-resik omah ae. Oke, aku ngono, ndek iki. Ndi? Lha Pak Mcik di pasar iki gak melok nganggo pasar. Oh, budale wis 7:30 ki mangok. Aku ngusungi janggel kalau tak guwaki ning kali. Tak guwaki nggone Pak RT dienggo diang sapi, guys. Sik. Tak metu njero omah ya. Gini tak. Kok ning mergae, guys. Poso pertama kali ya, puasa pertama kali desih tetep semangat nyambut gawe. Guwaki janggel nggone Mas Lalimantan, tak guwaki nggone Pak RT soalnya dienggo diang sithik-sithik, nggo diangi sapi, guys. Lha kuwi wis mulai wis balik ping 4 aku mah keringetku bias. Wis bar kok ning ndi ki Mang? Kok anggek komah. Lah gak mbok ces langsung. Paling sesuk nyempret Pak. Mang nganguk pasar lah piye ra ketang sithik-sithik ya diamuk. Jelok-jelok. Langsung janggal karek balik ping jiro, karek balik ping 3 kok. Sampai tripod. Mumpung cek esok tenagane cek full ngonek sawan yang luntere sing Dinda ning omah kulon sah nyapu kon resik-resik iya kae ngonek anu ning kulo sawah ning Tegal aku mau jane kon ngabuk jagung wedine aku gak kuat terus sampean sing resik-resik omahe dhewe karo guwaki janggel karek 15 karung iki. Kon gua ini nggone Pak RT kono. Dinda kae sah-sah ning kono. Engko nek bar gua iki tak uwangan. Resik-resik omah. Mumpung isek. Lah piye kok ya poso. Lah gedang apa gawa raja? Apa dikolak? Lah nek gedang ijo dikolak ndak ya enak Gus. Sing di sing ijo.
Lah ngono kuwi ya bakule digolek isik, ngen ditegor dhewe ya ngono. Lah piye rak anu tugel kabeh? Lah lantak yo ngentekno. Lek. Lah rek awan men budalem. Gus, lah ndak payu nek mrotoli kabeh. Lah yo. Lah wekmu ki tak nganu yo penyeti ya rada gembuk-gembuk ki matenge ndra sesuk paling. Didol lah ora ngentekno ki engko dipangan. Ya didol lah, gedang pirang-pirang iki, guys. Kayak angkonge kok sebelah kae. Lho, alah dalane tak cegati, Nduk. Dalane dicegati iyong ki piye kuwi? Dalane anu tak cegati dhe kuwi ya. Lagi kedolanan. Karek balik ping taun lho. Ngetan. Ya. Oh, ora tau. Yes, perang-perang dino ki rene Mas Agus ki. Ngono ya ora tau iso jagungan ngene iki, guys. Penggane dhewe-dhewe sibuk dhewe-dhewe. Guys, mergae dhewe, syuting dhewe. Dek Dinda wongnya sibuk. Sing penting gak nggawa tripod ya, guys. Nek mbuak ki ning tempate Pak RT. Dadi niku dijupuki Pak RT sithik-sithik dienggo diang. Jogging pagi. Olahraga ya, guys. Iki keringetku ki wis sak jagung rasane malah sehat. Karo olahraga, tanto mau bar subuh yo. Mlaku tekan mulai ke omah kene sampai tekan gone Mbak Ti, sampai tekan gone adik dhisik sing nomor 3, guys. Nah, wis ditekno kene nek.
telu iki duwe kesibukan dhewe-dhewe iki, guys. Pak Sune pasar, Dinda, engko tak sepilno Dinda kurah-kurah nggone Mas Arif pokoke resik-resik apa lah. Wes alhamdulillah serodok padang, guys. Ini di Dinda. Oh, isa-isa. Ya wes tak tinggal adus sik ya, Dek. Nah, pinter. Tinggal mandi dulu. Kene bareng kok sapu, Mang. Wes. Ya engko tak saponane, aku tak adus sik keringetku gobias kok ngene, Din. Ngene Mbah Mis wis beres kabeh, bar tak saponi, sake bar tak gendeli, angkonge wis tak balekno. Hah? Angil. Ayah ya wis mantuk wonge nyapu sik. Wis ya aku tak mandi sik dulu ya. Mau tak iwangin ya. Yo Mbah Pomo. Agak mantuk. Nyang pengen Bang. Nyang pengen. Sepi. Sepi. Kondi. Kok kadane kok berjawab golek anu cuk semali cuk setu aku terbang. Golek apa? Durit. Oh. Lah bendokku dilang nanti sih. Bingung apa yang ketok dayaan kayak buntu ora. Lho, ketoman nganggo bendoku. Nyilah selai bendoku. Nyilah bendoku. Nyilah bendoku. Ya? Nyilah bendoku. Alah. Kanggone nang anu kok iso kanggone arang-arang. Oh, alah. Lah ono ngarep arep bendo kok biru bendo apik ya di Tak nganguk Dek Dinda, guys. Lho, gombale wis di jubuki kabeh. Walah, mbok anu, Nduk. Mbok resik-resik kene. Desih bagian nyapu ngarep kuwi sing wis ngono kuwi Din, gak layak ngono kuwi langsung sampah ae. Gua engko di ngene suwerap ngene. Langsung diguwaki sampah. Ini diserap lah ngene kok ya kaget ya Din. Serbatem ceblok ning sikilku. Kaget aku. Kita ngiseni banyu, tak nyaponi lantar sik ya. Nyaponi jaba. Dibangane kowe wis bar korah-korah, wis bar apa. Karek kae kok kompore engko diresiki. Iki engko sing sekirane wis gak layak di ngono guwak sampah ae langsung. Kae sing brodol-brodol dhuwur kae apa kae wis diresiki. Mbah Pomo kok gak sida metu kene dalane buntu. Iya, guwaki lah. Apa ngono kuwi ya? Timbangane nggopo. Alhamdulillah ya Allah Gusti, matur suwun sangat atas rezeki hari ini, menu buka puasa yang pertama kalinya ya guys. Iki enek kolak. Iki mau wis bar tak dum-dumno guys, wis tak dumno nggone Mas Lalimantan, nggone Mbahku, nggone adik dhisik. Terus iki jajane Dik Dinda iki apa Den iki? Cireng karo pentol. Terus enek buah kates. Terus iki es apa kuwi? Blewah. Lah, mantap sekali. Iki sayur guys, sayur lompong. Sayur lompong. Terus iki enek entung-entung lombok karo gorengan iwak asin balur. Terus iki gedang goreng, pisang goreng guys. Terus iki apa nek ngarani cao pembuatan sendiri iki adik dhisik sing gawe. Terus mau jajan awe Mas Lalimantan. Jenenge apa Dek iki? Puding apa buah apa-apa ya guys, dhisik gak iso rani. Terus iki mau diparingi tempe goreng bareng guys. Tempe goreng karo puding iki mang awe Mas Lalimantan. Kok matur suwun kabehane nggih. Matur suwun kepada orang-orang baik sing selalu ngasih rezeki sama dhisik. Semuanya lemah teles, Gusti Allah sing bakal bales nggih guys. Pokoknya nggih matur suwun karo family online semuanya. Dek, kaki nek gak dielingno kok ora ngono. Wis ngene ya guys kontene nggih. Ditunggu konten-konten selanjutnya buat semua family online tanpa terkecuali. Pokoknya
tak dongakno selalu sehat, panjang umur, lancar rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Ngono ya guys, selamat berbuka puasa bagi yang menjalankannya. Ngono ya guys. Pokoknya enek klera-klerune omonganku sak keluargaku, muga-muga aku njaluk sepuro yes sedulurku kabeh ya pokoknya di bulan puasa hari ini guys, bulan puasa pertama kali ini semuanya keluarga Desih minta maaf yang sebesar-besarnya kalau ada salah kata atau tutur kata sing kurang bagus, kurang berkenan di hati panjenengan semuanya. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Selamat berbuka puasa. Salam sehat semuanya, family onan semuanya nggih tanpa terkecuali.